Lho iki matur sembah nyuwun kanthi sirep sidem pramanem tanono sabawa sabawening rubido panggudha rencana ing sajroning sasana palenggar kang wis piniji prapting wisma pawiwahan tumuten mugi keparing sedya sanggyaning para tamu kakung miwah putri sinedhani kang sinubeng pakurmatan tuhudat kalingga murdat murdaning akrami atur panyaruwi kawuriyan samangke kanthi lumading tata adicara pawiwahan prasajan wonten ing pepanggihan enjang siang punika ing samangke nedya kawiwitan mugi mangke hantiko sami sagung pratamu kang minulya kasun kanthi sukarna renane manasa pinggih penggalih ing mangke hangrantu kapur wakaning gati miwah kapur wakaning sedih tartamdu kaulo kapribadin wonten ngarso hantiko sami sagung pratamu kaulo tansah sagah hanampi sewu warah so sewu tetuko karanten kepareng kaulo tuhu cuman toko matur hanggempil kamardikan hamikas kawibawan tuhaniket kawi caksanan handeko sami mugio tansah paring pangak somokan tanpo pepindan nedio kepareng kawiwitan lumantar katang pengandali woro jiriwanji wus handungkap luming sering suryo injang siang kalenggahan atur uningo tabuh sedoso kirang gangsal welas menit wekdal Indonesia iring kilen tubuli nedhiyo kapur wakat bismillahirrohmanirrohim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin hadana li hada wa ma kunna tiya laula an hadana Allah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'akum bi ihsani ila yaumiddin amma ba'du kawilujengan karahayun katentreman sosih nugrahan Gusti kamu agung Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kasalir saka jiwa dumateng kawula dalasan panjenengan sami kandi pratondo kapur wakaning sedya miwah pratondo yekti kapur wakaning gati lambang sedya pawihan prasaja wonten ing pepanggihan enjang siang punika tumuli mugi jumbuh kalian swasana wonten ngarso hantiko sami sagung pratamu kang minulya mugi tansah manggih gesang ing kamulyan kanthi kabiwaldo ungling ladrang santi mulya candrane widakto ases sami kang winantu sagunging pakurmatan dumateng panjenenganipun para sesepuh para pinisepuh ingkang sampun tuhu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur
ingkang agung mastuti dumateng pepayaning kautaman ingkang satu pantes pinundi poro pangarsaning agami poro alim poro ulama ingkang rinten dalu tata sumandhing kitab suci wayuning ilahi ingkang minangka panuntun kiblating panembah ingkang satu hu luhuring budi dumateng panjenipun Duto Saroyo miwah Duto Pangarso tuh kadang bisan Sutresno ingkang satuhu kinabekten poro purno karyo labet projo ingkang mahambek luhuring darmo sagung poro satyo werdo carono madyo kadang werdo mudo tumaruno ingkang satu bagyo mulyo sagunging poro tamu kakung miwah putri ingkang tansah winantu ing suko basuki amit pasang bali mantabi ilo ilo dino sinebitno ing ilo duni tinebeno tulak sarek dumaweng tawang towang mugi linepoto saking siku dendaneng gusti ingkang mau kawoso kandili nambaran pepayung budi rahayu mahtrap sileng budi mugi pinarengno soka lilakno kaulo cuman toko matur songa biantoro wonten ngarso hatiko sami sagung poro tamu karanten kaulo ngembani wus mah cundoko sopradopo awit saking keparipun keluarga pamungku gati kepareng kaulo yang kakita dan sinaroyo hambuko wiwaraning suko kanti duaraning kondo tuhu wenganing wicara kapiji sopiniji minangka jejering pambiworo lir pengendali woro keparing sedya kanthi hangatur kemenggah rantaming toto adicara pawihan prasaja wonten ing siang punika kasembadan saking keluarga agung panjenipun Bapak Yoso Wiharjo almarhum Ibu Payem ingkang pidalem wonten ing Kampung Jambu Kelurahan Dayu Kecamatan Gunarejo Kabupaten Karanganyar. Mugi kanthi merbawa merbawani sagung para tamu kakumyah putri langkung rumiyin semoga sareng-sareng kawedharaken tansah manungku pujo hastawa wiyah puji astuti ngaturaken raos suka dalah syukur wonten ngarsa dalem Gusti Eka Moha Agung Allah Subhanahu Wa Ta'ala Karono Kanthi Agung Barokah Soromatipun Kasambut Keparang Rumetah Dumateng Kawulo Dalasan Panjisami Keparang Kawulo Dalasan Panjang Sedoyo Saged Silaturahmi Kempal Manunggal Nuhoni Atur Undangan Sopanyunipun Keluarga Pamenggugati Rawuh Hantiku Sami Kanthi Manggih Kawilujengan Kalis Ing Rubido Nir Ing Sambekala Nedya kanthi lumunturing sih nugrahing Gusti sinuruk hanetepi reh darmaning sepuh kinarya ingkang sampun kepareng pikantuk ruwangan sembada dening Gusti Kamu Agung kepareng panjenenganipun Ibu Payem miwah Bapak Yoso Wiharjo almarhum kepareng hanetepi reh darmaning sepuh kanthi hang rakit sekar sepoko mulya amiwoho siwi mahargya suta Putri Kinasih ingkang pun sesilih kusumeneng ayu Roro Dewi Purwanti Sarjana Pendidikan Sekolah Dasar Nedeng samangke kepareng kadhaupaken kalian pun Bagus Rizki Maulana Firdos Atmojo Kakung Priyo Tanoyo Temanten Jalu panjenipun Bapak Muhammad Safi'i almarhum Ibu Suryani ingkang pidalem somijil saking Kampung Purworejo jeron Nagasari Boyolali tumbutan mugi keparing sedia lumantar pengendali woro kanthi ngaturaken urut rantaming toto adicara kanthi binuka ing toto adicara tinar buka yang samangke adicara ingkang angka setunggal nunggih kanthi suwanipun Sriat Mojo Pinanganten Putri mijil saking Panti Busana Genya Tepaswangi
ing mangke lenggah anggon ora wonten ing sasana dampar tinenggo. Suwanipun Satmaja pinanganten putri samangke kinaninten panjenenganipun Ibu Ekowati ingkang sarta Ibu Painem. Paripun ing samangke suwanipun Satmaja pinanganten putri kalenggahaken wonten ing sasana pinajang dampar tinenggo. Nulio ing samangke kanika sumbul pasrah sopana ping Satmaja pinanganten kakung dening poro tetuwangga Kang Mus Piniji. Panyaruwing samangke Sang Wimbasara Duta Pangarsa Mbah Duta Pangandika. Atur Satmaja pinanganten kakung ing mangke atur pasrah. Kasalira panjenenganipun Bapa Wakiman Sarjana Pendidikan MM. Jumenipun Bapa Wakiman SPD MM samangke kasumbul ing Ngurinedya kaapit sojinajaran panjenenganipun Bapa Yulianto ingkang sarta Bapa Rio Permata. Tumunten wonten ing samangke Sang Wimbasara Duta atur panampi. Katur panjenenganipun samangke Bapa Wito Utomo. Jumenipun Bapa Wito Utomo samangke kasumbul ing muri panjenenganipun Bapa Jumadi ingkang sarta Bapa Sartono. Paripun ing samangke kanthi prastawa gati pasrah sopane Satmaja pinanganten kakung dening para tetuwangga Kang Piniji. Nulya kasumbul kanthi ing samangke adicara upacara panggih sadayipun Satmaja pinanganten sekalian nedya ing samangke kalajengi kanthi upacara sungkeman kapratitis panjenenganipun Ibu Juru Sembaga Tatarias Panganten panjenenganipun Mbak Mika. Dumuli samangke paripurna upacara panggih sadayipun Satmaja pinanganten sekalian kalajengan upacara sungkeman nedya samangke kanika sumbul adicara manem Bromo atur pambagya Yuwono miwah pambagya Raharjo saking keluarga ingkang hamaku karsa. Wonten ing samangke priyagung ingkang dadya talanging basa so sulih sarir saking keluarga pambagya gati atur pambagya Raharjo kasalir panjenenganipun Bapa Ngadiman ing mangke jumenipun Bapa Ngadiman kasumbul ing wuri nedya jinajaran saha kapit panjenenganipun Bapa Agus Purwanto ingkang sarta Bapa Suratpin. Paripun ing samangkane manem Bromo atur pambagya Yuwono miwah pambagya Raharjo tumuli ing samangkane adicara pari purnaning gati saha petiting lampah. Makaten semanten sagung pertamu kakung putri Raneng Toto Adicara mugi kasembadan purwa madya wusana tansah panggih kawilujengan ing wasana wilujeng lelakan sinambi angrantu Raneng Toto Adicara kang Gusti namtu nuwun. Tanono sabawa sabawane beda panggeda rencana ing sajroning wisma pawiwahan tumuli mugi berkahipun Gusti kang murbing dumati tansah winengku sagung para rawuh malikinipun keluarga pamanggugati mugi tansah manggih kawulujengan.
sagunging para tamu kakung miwah putri kang sinoba ing pakurmatan tuhu bagya mulya ingkang dahat satuhu kinabekten kanthi murdat murdaning akrami. Atur panyaruwi sampun wonten sasmito ingkang kula tampi wonten ing ajeng ingkang minangka pangarsaning pahargyan. Karanten satmojo pinanganten putri anggenyo hangat dibusono miwah mulas wadono genyo kawis tinggal tu sampun paripurno nedya samangke doyo doyo enggal cengkar saking panti busono genyo tepas wangi humarak suwan wonten asanipun para rawuh manjing wonten salebeting sasono dampar rinenggo suwanipun satmojo pinanganten putri micil saking panti busono kinanten Ibu Ekowati ingkang sarta Ibu Painem kanthi lambang sedya julung tambahing donga pamuji lampah deniro satmojo pinanganten putri genya mijil saking tepas pangi kabiwaldo unggeling tawang puspa warna.